nalika duk semanten atau zaman dek ke semanten menika naminipun nembe pertapan dereng wonten naminipun kaya asmanipun. Nah, pertapan niku sampun wiwit rumiyin ning dereng wonten asmanipun kaya naminipun. Nah, menika lajeng lawit sing pajang. Pajang. Nggih ento sambunge mangkare. Kanjeng Kumban Senopati. Ana yang pemanan. Nah, nalika Kanjeng Sultan Hadiwijaya pajang nalika semanten ngawontenken woro-woro. Woro-woro. Woro-woro niku pengumuman. Sapa sing bisa mateni Arya Penangsang iku musih Kanjeng Sultan Hadiwijaya tak paringi ganjaran bumi mentaok. Itu bumi mentaok kali bumi Patirembang. Nah, di semonten sing ngeleboni sayumboro niku sing ngiritno eyang pemanan eyang juru mentani Kanjeng Sunan Kalijogo ingkang ngayomi lajeng kalian Kesih Timur asmanipun Danang Sutawijaya. Nah, niku sarang sampun Arya Penangsang dumugi sedanipun. Nah, menika walipun ingkang nyedani menika terus Arya Penangsang yang juru mentani damel surat penantang nantang kalian Arya Penangsang. Nah, dilalai niku sakjroning perjalanan ketemu karo tukang ngarit. Tukang ngarit niku jenenge tukang ngarit niku Gamel. Nah, tukang ngarit niku jenenge Gamel. Nah, meten niku terus disikep sing tukang ngarit niku diiris kupinge dicandeli layang penantang. Wala nggih. Mengko niku adine Arya Penangsang sing ngarit niku. Gamel niku wae nangis bunga-bunga lara dicandeli layang penantang niku terdaturke kali gustine Arya Penangsang. Wah, nalika semanten Gamel niku teko karo ngaturke layang niku, layang niku jenenge Nawala. Layang niku jenenge Nawala. Diatur karo Gusti anu kalian Arya Penangsang. Bareng Nawala ta layang niku diwaca Arya Penangsang. Nalika semanten Arya Penangsang lagi setengahe dahar. Musono piringe dikepruk. Dibanting teng ngisor ngoten. Nah niki. Mula ilo-ilo den ilo-ilo niki dilingi-ling gua ame dewi naswa dikongopon adi tengah dahar temam ojo nganti ngepruk buang piring adi setengah dahar niku gua pengiling-iling naswa dikongopon niki jadi naswa ini ojo nganti niku setengah dahar adi setengah mam ampun ngepruk buang piring sapanganane niku pasar ngaten Arya Penangsang akon gandeke, gandek niku anune sing tukang ngrawat jarane. Nah, jarane Arya Penangsang jenenge Gagak Rimang. Nah, Gagak Rimang. Gagak Rimang lha terus numpak kali kamangka enten kali sing dadi pantangane Arya Penangsang. Nek nganti nyabrang kali tekan apese tekan patine Arya Penangsang. Lah nalika semanten kudane Arya Penangsang niku lanang ditunggangi niku jenenge Gagak Rimang. Kudane Danang Sutawijaya yen dalem Danang Sutawijaya menika wedok buntute dibatil, dibatil iki diguntingi jadi kengeh pucuke. Nah, jaran lanang ngerti jaran wedok mongko jarane Arya Penangsang sing ditumpahi njegur kali nyabrang bareng tekan riko dicadangi
Danang Sutawijaya ngemban pusaka tumbak asmane Kiai Leret. Bareng pun ngoten Arya Penangsang ditumbak kena waduke. Waduk nunggu peteng. Lah merodol. Merodol. Ususe Arya Penangsang merodol disampirke tenggo kerise sing ngoten nika jenenge ukiran. Nah niku disabuke dubetke nenggo ukirane keris. Kerise Arya Penangsang, Arya Penangsang dhewe. Bareng ngoten mentas Arya anu Danang Sutawijaya iso dikakai. Jan dikakai niku. Cekel dikakai. Ajeng dipateni ngunus kerise dhewe. Landilah lah kerise medhotke ususe dhewe, ususe Arya Penangsang del. Lah Arya Penangsang tekan sedane tekan patine. Niku. Mbon bareng ngoten niki pun tekan patine laporan Kanjeng Sunan Hadiwijaya nek Arya Penangsang sampun dumugi sedanipun teperloyo. Iku lokasine pemutih. Ah niku tung daerah anu riko Pajang niku. Nah niku tekan patine. Lah bareng ngoten terus Kanjeng Sun Kanjeng anu Sultan Hadiwijaya rumangsa sampun rena penggali wis tentrem tenang, musuh wis mati. Terus diparingi ganjaran bumi. Nah niku. Nah diparingi ganjaran bumi mentau. Bumi mentau niku bumi Gunung Kidul tekan Kota Gedhe Yogyakarta jenenge bumi mentau. Nah niku jenenge bumi mentau. Lah sing siji wau niku diparingi ganjaran bumi Pati Rembang. Sing teng riko madeg dadi adipati teng Rembang Pati niku. Lah bareng ngoten niki Danang Sutawijaya terus kondur eleh yang Jurumtani jandal miyang pemanan terus Kanjeng Sunan Kalijaga sing ayomi. Nah bareng ngoten terus jandal Danang Sutawijaya topo teng pertapan iki urung ana asmane urung ana jenenge. Iku sekitar taun kene. Bu nek taune kula nang mboten anu. Nggih pun di antarane wong kerajaan Mataram. Mataram urung mateng ya Mas iki. Urung mateng ya Mas. Mataram durung mateng iki. Sek niki mangke nek kula teruske sejarah niki. Lah niki kula lek kurang cok anten masalah taune niki kula. Nah niki. Taune kula kurang orang ngerti ngoten mawon nggih. Taune niku. Ning sejarah kula ngertos sejarahipun niku ngoten. Nah sareng anten Danang Sutawijaya terus topo teng pertapan iki. Durung ana asmane lho Mas Mustaturke. Nyadong Wahyu, Wahyu Ning Ratu, Mas Topo Tengriku, ini kurang sing ngamal yang Jurumtani yang pemanan, sing ayomi Kanjeng Sunan Kalijaga, niku, di Topo Teng Pertapan niku, nek dong solat, niku teng masjid. Balimbi, sing saniki jenenge Blimbing. Nah, niku dhisik jenenge Balimbi. Nek Danang Sutawijaya nek nembe badhe salat niku teng masjid Balimbi sing saniki dijenenge Blimbing. Masjid niku dhisik saka payon alang-alang. Bentuke nggih ngene iki. Dadi ngeten gek ngeten niku. Ana teng riku ning nek topo le prihatin teng pertapan. Dadi medal ya politik. Nggih nek salat tak mriku, nek mangke topo dong perlu semedi ngeneng kecipta niku teng pertapan. Nah sareng teng riku nyadong nyuwun tumurune Wahyu Ratu arep teng riku. Priksa nika nek dhuwur enten kayu
gede to niko nggak wajem pasak suci niko persagi niko. Niki pasak suci. Dan kan niki. Niku rantung kali gede. Niku kan pakah. Pakah niku pang kayu gede ngoten. Niku periksa ana sekar rinonce semampir ning sekar niku gemebyar. Sekar rinonce ngerti dereng. Sekar sing disujeni nganggo benang niko. Kembang sing bisa disujeni nganggo benang niko. Niku preso semampir rong pakah pangkal gede niku. Niku gemebyar bersinar bercahaya. Nah niku lagek terus niku papan riku diparingi asma pertapan kembang semampir. Nama pertama niki. Sasampun pun Danang Sutawijaya menika nampi wahyu sing wujud dika sekar rinonce ning gemebyar semampir. Semampir bani pakah ngeten iki jenenge semampir ngeten iki kita. Semampir ampun ngetot to. Nah niku mulo diparing asma pertapan kembang semampir. Kok nganggo kembang? Dadi ini wong kembang rinonce kembang sing dironce niku lho mulo dijenengke pertapan kembang semampir. Kok semampir wahyu niki sekar sing rinonce niku semampir. Semampir niku. Mulane dijenengke pertapan kembang semampir. Tentang niku. Niki sejarah Erik pertapan Bang Lampir. Niki terus kula teruske. Nggih. Saya kula teruske niki mboten mung mandek niku. Nah, sareng ngaten nyendal Danang Sutawijaya niku neruske laku. Nah, mung karena nek biyen kira para ngaluhurin niku kesdik sekti, kesdik niku sekti. Wong sing diarani kesdik niku jenenge wong sing sekti. Nah niku Danang Sutawijaya dicutake nganggo ngelmune tiba teng mangkiri sak kulon giring ki aduh. Apa mboten sak mulusan. Mulusan. Nah, tiba mulusan. Nah, pangudarasa nek ngono lek unggah yo wahyu ki lulus. Mula kono dijenengke mulusan. Nah, niku. Niku. Asih dijeneng mulusan niku mergo Danang Sutawijaya niku lulus diuncalke niku tekan desa riku ning ora ana jenenge. Oh, nek ngono ana luluse. Nek ngono papan kene tak paring jeneng mulusan. Nah, niku. Ah, terus nang giring. Tenggiring. Nah, tenggiring niku nek wahyu gagak mrene niku rak yang pemanahan. Niku. Nah, sanes ngeten niki. Dadi niki kajeng ampun kajeng ampun dadi siji nggih tekso menawa ngeten nggih. Aja tempuk niki teruske lakune anu Danang Sutawijaya dhisik. Bali pun entuk wahyu. Niki tetep nang sedhek tenggiring, tenggiring. Yang kiyakin giring niko. Nah, terus mundur nang bumi durung dijenenge kota gede, Mas. Wau wow, napa jenenge wau? Wow. Diberi ganjaran bumi napa? Mentauk. Mentauk. Nah, mundur dadi bumi Mentauk ki Gunung Kidul Ngayogyakarta Adiningrat. Sak niki sing saniki Mataram. Terus jemeneng noto atau jemeneng ratu jemeneng nyandalmno jemeneng noto ratuno Kanjeng Panembahan Senopati Sutawijaya. Jemeneng sepisan dadi ratu teng kota gedhe. Lah niku diparing asma kota gedhe dadi kota sing gedhe kraton kerajaan sing gedhe. Nah, niku mula dijenengke kota gedhe niku. Niki terus mbon entuk wahyu nek jeneng ratu teng kota gedhe. Nek maune cekal bakal nalika napa ganjaran bumi kuwi bumi Mentauk Gunung Kidul tekan
Kabupaten Yogyakarta. Ini kan lampun Kanjeng pun Panjeng Pati Jemeneng Ratu ning Kraton Mataram. Aniki niku lenten Kraton Mataram jemeneng ini Kanjeng pun Panjeng Pati Sidowijaya. Terus Mataram umum nggih. Mataram sepisan nggih sepisan. Pisan itu. Nah, dadi niku kraton sing luwih tuwa. Nggih, kraton tuwa. Boleh disik. Kanjeng Panjenengan Senopati niku wah mesti niki para bina sepuh pri agung niku. Nek biasane nek pun dijemeneng kira terus enten gelare. Berarti ketika nek kita ngomong ke menapa kita crito tentang Gunung Kidul, Pak. Nggih. Berarti Gunung Kidul niku langkung awal nggih. Nggih. Nah niki kula teketal sithik. Nah niki bareng ngono rak riki Kanjeng Panjenengan pun jeneng ratu nggih niki. Topo malih. Yang pertapan kembang lampir dan semampir atau potong riku ini cerita ini ku us asmane dudu pertapan kembang semampir ini diparing asmo ini pun jemeneng lho niku diparing asmo pertapan bang lampir gunung mahi noko. Nah, pertapan bang lampir Gunung Mahi Noko. Nah niku enten tegese bang lanpir niku tegese bang niku bangun lan niku landep pir niku pikir bangun landeping pikir asmane dudu pertapan kembang semampir yang pertapan bang lanpir Gunung Mahi Noko. Dalam kabupaten niko sak niki niko jenenge niko Mahi Noko sing napa nih Pak niku wae mboten pendopo dalam kabupaten sing lawas niku sing lawas. Nah niko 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 jenenge Mahi Noko. Masalah niko masalah ageman nek ijo lumut agemane Kanjeng Panjenengan Senopati Sidowijaya. Mula diterusi tekan seprene angkatan bersenjata iki pakane ju lumut. Soale napa? Jupuk sejarah asma apa penyandaran Kanjeng Panjenengan Senopati. Dadi tentarane dhewe niku nggih Senopati kan. Bab nglabuhi negara. Nah, niku mula niku niku ora kena nganggo aja madani istilah janjane. Mungguh kok ngulur lemah. Niku dhisik enteng kedadian lho Mas. Dadi nalika dina bodho pun taun pinten niku. Kula nggih rak tugas nalika. Dadi bocah nggiri suka tumreng riki. Nggih. Niku rak bocah lanang nganggo rok. Lah pun perang ajar kan. Nggih. Gondrong nganggo rok, rak bocah perang ajar to. Yang kepertapan niku ya dene kepripun to. Lah dheweke niku ngekat mau moro. Muring-muring. Dilain pun ramus kon dhuwur bali. Kepleset niko, beringir undak-undak niko. Yeah, yeah. Sikile kaya delek, delak ngoten iki. Nah, barang niku pun dua rambut ing karo-karuan. Nah niku. Nah niku, iku masalah niku dhisik mancen mulo nang pertama tampil aja aja do tunggu sarang niku sing draji, ngomong sing elek-elek, sing kotor, ngomong sing saru. Mungkin tempat suci tempat untuk bertapa itu tempat suci nyadong wahyu nyuwun kanjeng Gusti temu kuwi. Berarti ketika bertapa itu bukan serta merta pemilik agama Islam gitu. Nggih, itu semuanya. Tidak enggak membeda-bedakan. Nah, lajeng kang nur isu lumut sing muterong. Agama muterong. Agama itu kanjeng Gusti Ratu. Yo aja madani. Nah, mung kawula cilik kok madani. Lah nek pas kepasan ngono pripun, Pak? Nah, nggih nek bajune ijo lumut ale. Nek teng pertapan mesti dilekke, mboten entuk munggah. Mboten oleh munggah. Mboten. Walaupun nggih jaket mboten angsal. Oh, mboten entuk. Nek rupane kadel-kadel niku. Lah coba nang go jaket rangkepan Mas
jakete dicu di telingisar. Anone ning mutelange. Nggih, mungturane towo iso lumut. Ndinggo. Ya kudu mangke sing kula sak kanca tugas pertapan kudu ngelekke. Kudu ngawasi. Tapi pernah kedadian dereng, Mas. Anu ketika nganti pelambi. Mboten, mboten wonten sing wantun. Salah sadering pun nenten pengumuman niku. Jadi mboten wonten sing mantun. Jadi nggih pun para tamu pengunjung niku pun menyadari mboten wae. Nek perihal tentang mboten oleh difoto kali di video di atas. Ampun. Masalahe ping napa? Mboten kenging. Niku nggih Mas. Nggain wae. Iki mungkin kamu tidak itu wahyu neng ratu, wahyu neng negoro. Tengah wingi 2 bulan bupati ora munggah nyun berkah. Sana apa? Nyun berkah daya neng wahyu, men kepalingan wahyu. Pun ngeten iki nggih. Bapak nek niki ping pertanyaan tiang awam nggih. Nggih. Misalkan iki umpamane niku kan wahyu ratu nggih. Niku maksudnya pripun? Kok maksudnya apa? Mboten maksud kan nek tiang awam kan dereng paham. Wahyu niku kan jadi wahyu ratu ngajeng mati niku kan. Lumpun ngatur ke Kanjeng Ben Senopati sedanan Sutawijaya kan nyadong wahyu tumuruning wahyu ratu. Lho Gusti Allah kok ngene ngidunke si mari. Nah niku nek kita menapa nggih kita kupas utawa diterangke nggih mboten iso mboten wani. Wong wahyu kan di pripun beberke pripun mboten wani. Sing dimaksud wahyu ratu iki Gusti Allah mboten tok. Nah niku paringe Gusti Allah. Wong nyandal apa wonten pertambang lampiran nyadung yo nang sanes Gusti Allah. Tetep sing suwi. Lah mulo. Tapi ten sewu, ten ngijil buat tenan semacam tempat sekolah atau tempat aja nek sholat teng ngadap nih kok. Ngadap tempat. Nggih ngadap nggih, mboten teng minggir. Ampun mboten tempat. Tempat pelenggan yang kabeh. Mboten bareng. Wah, mboten parang. Mboten papane yo, Mas. Ku pertapan dudu papan go salat. Nek panembah nang isor nika. Ning nek dong perlu nyuwun sane Gusti Allah, iki teng Injil monggo. Ning ra mboten salat. Wong jeneng iki perlu. Wong semedi temene kencipta. Bagi prihatin. Contone nopo? Cengklong anu niku do nyungke berkah anak elego sekolah, nyungke berkah lewat anak ujian, nyungke berkah engko iso do munggah kelas, nyungke berkah iso engko entuk gawean, nyungke berkah do munggah pangkat derajate. Ale wahyu niku. Jadi niku niku nyung berkah dayane wahyu. Wong ah, Pak Dukuh niku mau nganggo wahyu kok. Nek nganggo pilihan nangke Pak Dukuh, Pak Lurah, Pak Samat, Pak Bupati, Pak Gubernur, munggah menteri-menteri tekani presiden, itu rak wahyu kabeh. Berarti ketika kita ngomong ke tentang Pak Gubernur, kan ini kan putranya kan buat nanti yang takut gitu. Yang Pak Sultan yang di 10. Oh, iya, iya. Itu berarti nge suami itu, yang wahyu di Gubernur. Nah, ini dengan nonton perlu wigati gitu. Iku jeneng pelenggane yange ya. Yang pemanan jagen diiring yang juru metani Kanjeng Ben Senopati Sutawijaya. Yang mentar. Sinten? Oh, sampun rumiyin denger semekke. Ini kerak dibangun to. Dimulai. Ya terus nggih. Dipaksake tanda kutip. Putri napa sing generasine sekeng anu kiai kayak sering ngukur gitu, kayak cengkiring apa pun. Yang kampung kesaknya pribun. Seng mengku bonus tuh, soalnya kan buatan enten putra lanang gitu. Iya. Karena misalkan selama ini kan seolah-olah tetap memaksakan keturunannya, karena mengku bonus pun loh. Wah, dan itu.
Kalau tak ambil tenun. Ibu pun nanti jadi bukan. Kalau ambil tenun kertas bukan lani itu, bukan lani. Soalnya aku abdi dalam kok malah. Lama. Iya. Bukan kalau ambil tenun kertas bukan lani itu. Iya. Mungkin tidak luput. Kalau ambil tenun kertas itu. Itu kewenangan penyandang. Iya. Mungkin tidak luput. Pisan kurang ngerti, pengpindu rawani tidak luput. Ini pun bukan ngerti pun. Nah, iya. Mungkin kamu lo tidak mungkin tidak luput. Bumi mentau niku pertama tenan di Jawa Tengah gunung itu di ngoten nggih. Nggih, niku bumi mentau. Nah, gak dadi mentau lah gak akhire dadi jeneng Mentaram to. Nggih, mentau. Nah, niku. Mentau. Niki di luar konteks Pak. Dadi tangan. Nah, ada beberapa kula pernah rungokke. Nek Gunung Kidul niku mungkin termasuk salah satu mungkin pertama wong Jawa ten bumi. Pertama orang Jawa di Indonesia. Nek kita ngurus boten Pak. Lah leres niku sejarahe nalika jaman Majapahit. Nalika jaman perang Legen Patah niku. Nah niku. Niku nek Majapahit pecah dadi loro. Pecah dadi loro. Sing separuh Melayu nang Gunung Kidul, sing separuh Melayu nang Bali. Nah niku. Nggih niku. Dadi mulang Gunung Kidul niku. Dadi tabun luweh tuwa, janjane kali keraton tuwa. Nek dijupuk talese, talese niku napa dijupuk poke saka sepisanan. Sebab nalika jaman Majapahit iku pecah dadi loro. Ini separuh nang Gunung Kidul nggih teng kene dhewe niki termasuk niku kali teng Bali. Mula nek teng daerah aduh Kanigoro Kemadang Alang-alang Kemadang Mangi ya ini putri nggih teng niku. Nah, turun mesti apa ya? Mesti apa-apa ayah yuk kuning itu. Aja ngeteng desa nih. Sale turun nih sian. Bukti ternyata ini. Mojopahit itu pusat itu begitu Pak Jum? Mojopahit itu kita di anu kita kediri nih. Kediri ya? Iya kediri. Berarti nek tiang Jawa buatan ke gunung itu loh Pak Jum? Loh? Nek tiang Jawa pertama buatan gunung itu berarti? Kediri berarti Pak Jum? Ulangi nek dijupuk enten sing jeneng itu sing asma kendolan-kendolan itu napa? Sing enten aran jenengnya urutan pejabat tuh keturunan nggak tenang. Yang bukan cuma kayak keturunan yang wong suka Majapahit, kayak yang keturunan Majapahit. Nah, wong niki wong sejarah akhirnya yang Brawijaya niki mulai topo nong ngubaran. Dia pernah ngubaran di kota Pante, untuk gua tadi. Dia kan lagi topo yang Brawijaya. Yang kelima, sejarah ini pokoknya malah kok kaya teng Gunung Kidul. Mulang Gunung Kidul ini kok kaya jago-jago ini. Dia jadi pejabat duduk di Jakarta. Dia jadi jenderal-jenderal pejabat duur. Soalnya ini kok enten anu ini mergo keturunan. Nah ini. Pak Jenderal Widodo suka ngawis. Nah. Ini kok nggih. Wong keturunan khususnya Gunung Kidul sisi Pulon Kali Kidul gitu. Nah, gitu. Kidul Tan Pulon berarti gitu. Nggih. Pesisir niku gitu. Nggih, keturunan. Lah mulo ngenten anu Mas Dati nggih. Awake dhewe iki tetep kudu muring-muri sejarah. Kudu muring-muri sejarah. Lah napa malih jenengan menika sebagai generasi muda kudu goleki sejarah. Nah perlu nene ngerti sejarah biar kita ngene-ngene piye. Engko iki nek dienggo paring preso putra-putra njenengan piyambak glo biyen sejarah ngene.
contohnya aku ki gelo lagu nyambut gawe tak rewangi ngene iki kabeh iki ana nalurine ana sejarah. Niku pancen penting. Mula kula matur njenengan, mula pelajaran Gunung Kidul wis SD nganti tekan SMA SMK mumpung pertapaan Balampir yo mutakon sejarah. Nah. Kula mau kalih puter-puter niku. Aja don rimo. Puter-puter kabeh kakung putri, aja mung mandek lem sekolah ki. Terus nang ilmumu. Nah. Bakal kok agem dewi, timbul dewi, nggo keluarga tidak turun. Nah, nggih niku cocok pelajar ini. Oke niki. Kula nang mulai jam sekolah niku ora janjane wis prihatin nang sekolah niku. Nah niku. Mun prihatin janjane. Terus ning nek biyen iki prihatine topo, saiki nek bocah generasi muda saiki bocah sekolah, nang sekolah nek top, nek prihatin. Mesti orang mangan dhisik nempo pelajaran. Iki kudu manut aturane guru. Nah niku. Berarti saged dikatakan bertapane yang dia ceng dengan saat ini saged dikatakan dia termasuk sekolah. Nggih. Niku. Nah niku mah. Dadi mlane nggih kula ndukung jenengan. Le nganu sejarah sing tenan. Soale jenengan kudu kelingan dhewe. Eyangku ki sapa, mbahku sapa, bapakmu sapa? Ngaten to niku kudu ngerti menawa jenengan. Nurunke sapa wae? Lah kuwi seduluku ki sapa wae? Nah niki. Niku jenenge napa? Jenenge Sora Silah. Silsilah. Nggih nek singkatane mesti silsilah niku asline Sora Silah. Ngaten. Kula kan anu Pak, asline. Lah jenenge Wonosari asline ngendi? Kulo nek biyen masuk ing Lipar, sani Gedang Sari. Oh, Gedang Sari. Sampang. Oh, Bapak Kulo nggih. Bapak kulo asline iku anu Pampang. Sampang. Oh, Sampang. Sampang Gedang Sari. Gedang Sari to. Cerai Cawas. Nggih. Nah, ibu asli Bojonegoro. Oh, Jawa Timur. Nggih, makane kan oh, asli Malaysia. Ya. Percampuran. Nggih pun bener. Jawa Timur kali. Pancen yo saiki mesti kudu ngono masuk biyen kebiyen wis kan. Nah niki gari niki. Oh. Gari anu. Gari anu. Gari. Gari Wonosari kan serut Gedang Sari. Serut anu patok to? Nek biyen patok sane Gedang Sari maksude. Nah nggih niki kok. Patok. Bapak nek untuk sarate syarat. Carane jenengan kagem cah nem-nem pripun Pak Dik? Sar apa sarane jenengan? Mungkin napa iki? Nasihat kagem rencang-rencang nem napa Pak Dik? Lah nggih sakniki sepisan nggih. Gandeng awake iki generasi penerus. Teng kanca umum ngoten nem-nem nggih. Sebab kowe do nuntut ilmu nang sekolahan ning aja ninggalke sejarah. Minim kudu ngerti sejarah dhewe. Keturunan itu pengpindu yo golek pengertian sejarah. Golek pengertian sejarah iki saiki ayo nang papan kono iki sejarahe mune kepiye. Riwayate kepiye. Awake dhewe kudu ngerti supaya iso nerusake nguri-uri. Awake awake dhewe iki dadi generasi penerus. Aja nganti besok iki terus ilang sejarah iki. Lah menika kula dipertahankan 100% sejarah tetap kudu di uri-uri ditindakke dilakoni. Nah niku. Nasihate kagem calon bupati periode besok napa Pak? Siapapun yang terpilih. Nggih, nek kita sing dadi lor. Lor? Sing dadi lor kita. Dadi ler. Gitu. Sing lipar kita. Nggih. Sarane jenengan pripun Pak? Tentang bupati yang terpilih ke depan. Nah niku karek wingi misi misi visine apa? Nah niku. Kula ra kurang karek nampa wong misi visine kuwi biyen iki lah mung aku nyuwun muga sing wis dadi misi visine ditindakake. Sing apik sing becik bener-bener dinggo keperluan kepentingane rakyat nah, masyarakat. Oh niku. Mungkin kagem masyarakat pripun apa kudu tetep ngayomi apa kepripun. Lah masyarakat nggih sakniki kudu ngono.
siji ngilangke wingi masalah pengertian dhewe dhewe-dhewe. Iku kudu diilangke. Diilangke dadi kok wingi aku mboto jago iki-iki lah saiki iku kudu diilangke. Nah. Kudu diilangke saiki genah calon bupati iki saiki kuwi gur karek nunggu besok le dilantik aksah sae niku dilantik. Dadi bupati Gunung Kidul. Nyekel panguwasa pemerintahan Gunung Kidul lan uga ngayomi kabeh kawula sak Gunung Kidul lan ngrembug masalah segi sosial dan ekonomi Gunung Kidul untuk kesejahteraane, kemajuannya itu. Kesejahteraan itu masalah ekonomi, kesejahteraan itu masalah anu hubungan itu meningkat apa wae, Mas? Yang ada di Gunung Kidul bagi itu di forum kepemerintahan maupun orang-orang kinerja tertentu maupun oleh masyarakat. Jadi mangke niku sing cara anu niki engko sing digunakake cak-cakane ning astad dadi buat Gunung Kidul kan misi-misinya kuwi engko. Nah. Iki yang ditindakake iki masalah misi-misinya. Lah supaya rakyat ora gelo kuwi jenenge sing wis dipilih ya kuwi sing ditindakake sing tenan-tenan. Sing tenan-tenane ya betul-betul nanti untuk kepentingan rakyat masyarakat Gunung Kidul semene jembare iki lan sebagai pimpinan Kabupaten Gunung Kidul aja nganti beda-bedake nang masyarakat iki piye ora milih aku tapi sing kono milih iki aja sebab iki utak aku kabeh mbon iki. Itu kan hanya sarana kemarin itu. Sarana lek milih aturane pemerintah ngene-ngene saka KPU ngene. Niki rek kami arek nunggu pengumuman. Berarti anu nggih, Pak. Untuk gitu lho ya, tetap ayolah tetap aman ngoten nggih. Nggih, niku itu harus. Harus. Gunung Kidul tetap aman, tentram. Guyub rukun. Nah, ketentuannya ini. Sebab itu nah satu Gunung Kidul. Ngelengono tabun Gunung Kidul iki tabun ora sembarangan, Mas. Nah, perihal tentang perkembangan JJLS niku pripun, Pak? Kita niki nek niki mangke dingge calon jalur Banyuwangi to niki. Nggih, Banyuwangi tekan Banten apa nggih? Nggih to, tekan Jawa Barat. Nggih, sing nek Bantene nek sing iki pokoke ngono nek sing ngetan Banyuwangi, sing ngetan sing ngulon tekan Banten. Mungkin ke masyarakat sekitar Gili Sekar pripun, Pak De? Nggih. Niku pancen nggih ngono. Malah ya kebenaran dan ini Mas mangke itu mendukung malah faktor ekonomi kok ini, Mas. Minim masyarakat itu sing duar dodolan iso anu soalnya mesti ini niki kan calon terminal besok, Mas. Niko sing kulon bulu gede niko rak sak niki dinggo omah pegawai-pegawai ini niki. Nah besok dinggo terminal akan di situ sumber ekonomi terminal dodolan nggih dodolan apa-apa kan nah itu terus pohon besar yang dulu tidak boleh tebang kenapa Pak Anies mau oh niku masalah niku kan hubungannya pertapan Bang Lampir, Mas. Oh ada mboten panik lho wong penyandang mon mboten pareng kok ada hubungannya karo pertapan Bang Lampir gitu. Hubungannya ten bagian pundi Pak misalkan. Oh, alat itu kan secara batin. Batin apa dilewati Sunan Kalijogo atau pribon? Batin mikirnya, ini dijeng jawab kalian kapan sama mandur dulu. Sing mandur, putusan lani. Bukan lani, lagi sing pengerikin itu sing jeneng alat di nguri-uri. Ya ampun ditebang ngoten nggih. Lah ngono aja ditebang lho Mas Nyungka Sucilo nggih kok kula malah mengke dhisik ampun ampun. Kula terus wonten kraton. Menika terus pundi kersa dalem. Alah dalem terus pundi. Ora tak parengke. Nah niku. Penguasa tunggal kan ratu. Ini hubungan non fisik lho Mas. Nah, selap pemerintahan lenggah sebagai gubernur toh mesti itu.
Bapak ini kan kita mboten menambah kayu watu kayu gede ini mboten. Padahal yang pertapan balamperan ini mboten pak. Mboten menambah kayu ini gede ini watu ini mboten. Ini nembah karo poro ngaluhur kape nyuwun ke. Ngenten lurian ini masih memperiksa jenengan carane. Nek nyenteng bang lambe dipenuhunan. Gitu. Matur poro ngaluhur sing lengah tembang lambe. Kula nyuwun nyuwun dipun suwunken wonten sampun Gusti ing kumawon. Awit menika sampun roh halus sukmo. Ngaten lho. Dadi kudu ngerti lan iso. Mboten wentah mentahan lho. Kudune konjo karo para ngaluhur sing lenggah numbang lampir kula nyuwun jaba sepisan nggih bekti nyuwun pun berkah pun ayomi kasuwungan sanget Gusti kuwaos nangge menapa panjenengan matur kula nyuwun dipun suwunken wonten sanget Gusti kemawon kuwaos contone Kanjeng Pemban Senopati tapa teng riku kan nyuwun sanget Gusti kuwaos nah niku mboten kok niku kayu ini keluar ada buat ini lah tenggeri kini ki generasi muda le ora do ngerti contohnya gini uang do besik teng sarian gak pun do mungkin musrik tau niku nah niku tekne orang ngerti teng sarian niku ndongake leluhure nek nalika biyen urip nang alam donya ana lupute disunke ngapura karo Gusti kang kuwas sing nyuwun ke sing isih urip. Dan niku sing pun kapundhut didongake mugo leso kan ditampa karo Gusti diparingno papan sing becik sing apik niki niku kudu njare kudu periksa aja melu-melu musir entah ampun lha kuwi sejarah mong Jawa sejarah dhewe ya Mas nek nang ngarep ora ana nah niki nedo iki nang kene iki lho lek kleru pahami penampane teng ngriki niki. Kalau ni aku mau sholat sembahyang, kalau sila, aku menembah karo Gusti Allah atau sholatku. Nenek punya mendukir saya sejarah iki to, ini merkubungannya sejarah. Nah, jadi usah milah-milah ke diwiji.